bil qamari sidiqul abzarima wa hum yakuluna wa bil ghairi min ali maulaya sholli wa sallim aiman abada ala habibika Babak kiprah angka sepisan nenggih kanthi gelaring warokan wanci menika kinarya lampahe nenggih rebut kaprajan denya cinarios yen to Ki Surayudha mapan ing Padepokan Gunung Sari gadahi kekalih putra ingkang nami Sento Tuwin Gentro. Kekaling putra sanyata sampun diwasa mila Duk rikala kepengker Ki Surayudha pitungkas dening putra-putra iyanta kepareng badhe nurunaken tuwin ngaturaken sadaya padepokan lan pandherekipun dumateng ngarsaning keng putra ingkang unggul ing kasekten mila kiprahing Gento Tuwin Sento dados prahara kinaryadu kasekten. Bapak kula Sento Bapak. Iya. Duk rikala kepengker kula mireng yen to panjenengan badhe saleh ateges panjenenganipun ngasta wonten padepokan sampun sepuh. Iya. Betah putra ingkang badhe nglurut sedaya gadhanipun Bapak ateges mesti mawon tumiba dening kula ingkang langkung sepuh Bapak. Mila saderipun panjenengan maringaken kalian kula pamatur nuwun kula tanpa upami parandene kula pun mantep yen to panjenengan ingkang badhe ngaturaken sepadepokan lan kasekten panjenengan dumateng kula putra pembayun kula ingkang barep nanging eling lho Bapak. Rayi kula ingkang nami Gento menika piyambakipun licik pawonganipun culika
mangsa borong panjenengan anggenipun kepandhadhaki marang putra jenengan angka kalih supados saged lancar lan gangsar anggen kula rebut wontenipun padepokan lenggah kinarya juru utawi brahwana ing padepokan Bapak. Iya. Colek-colekku kabeh sento utawa gento. Ya, Aku wis tuwa. nggih, Bapak. Dorungokno iki ana wilayah Bulurjo Arusra Teleng. Nggih, ning ngeten Bapak, nyuwun ngapunten. Iya. Ampun seru-seru mangke ndak gento mireng pangandika panjenengan pripun? Ora. Mangaturke kula mawon Bapak. Iya. Aku wis tuwa. Nek kowe kuwi iso kaya bapak, aku di padepokan yaiku Gunung Sari. Ya, Ora sore-sore tak turunake. cocok kula mesti mawon Iya. ingkang badhe lurut Bapak. Gento. Loh. Gento. Piye adikku? Sendo. Aku ora trima najan aku krungu ana ing sak mburine pargian ki Yeah. mau. Kowe muni apa karo bapak? Aja licik-licik marang aku to Sendo. Jane aku mono bakal primpen mergo iki wadi rehne kowe wis krungu Gento. Eling, aku kakangmu luwih tuwa tinimbang kowe. Aku kang bakal ngenteni bapak ana ing padepokan. Ngilmune bapak wis tumurun ana ing aku. Mula becik aja ganggu gaweku, kowe manuta karo bapak kalawan kakangmu. Ora sudi to Sendo. Nalika ana ing papan kene padepokan Gunung Sari arep tak tampa kabeh sing jenenge Gento ora trima. Bapak aja ngono kuwi Bapak. Sawijine kowe ndek putra kang loro, bagus rupane nanging beda pengati-atine. Aku ora banget ring licik. Kepareng, Wehno Gento. aku. Wis kowe aja padha padudon. Kowe arep nuruti bapak. Apa kowe duwe kasekten kaya dene bapak? Aku kang luwih tuwa. Bapak wis nurunake marang Sing aku. tak arep-arep ya mung kasektene bapak marang aku to. Keparat, mundur. Dadeke. Kowe Gento. Gento. Eling omawas Gento. Para raseksa belanono. Hei. Hey, hey. Hey. Hei, yo. Hey, butalke. Piyeto Waspadakno ayang-ayangku denawa raseksa loro. Tinimbang kowe wirang mundur ketimbang gaglak marang raksasa. ora trima keparat. Senajan para siswa-siswamu nanging aja wedi karo kasekten sing tak tampa. Tak jiko ana ing laladan Gunung Gedhe. Tak trima, tak jaluk tandang gawene.
Yen aku duwe raseksa, kowe duwe apa Gendro? Sing tak jaluk tandang gawemu. Mundur. Piye? Sawijine tak tokke. Raseksamu Surabaya. Maju. Maju. Denawa, maju, dintake. Wis cukup. Aku urung trima. Sawijine ingon-ingonku kang sawiji iki tak baleke ana ing Gunung Gedhe. Nanging aku isih duwe para siswa Warok Suramenggala. Parat kae mono waroke dlondonge bapak. Kanyoto licik kowe. Yah, ora dadi ngopo. Denawa, mundur, Bali ora kowe. Sawijine singa barong bali kang ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe. Tak jaluk tandang gawemu. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ayo, glondonge Gunaraga. Wiwiti. Sokalah Gunaraga. Yo Gunaraga, balamu Gunaraga. Para siswa-siswaku, tak jaluk tandang gawemu. Aja ngisin-ngisinku.
para kawulane sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Siswaku padha siagana anggonmu kegladen nira siagana do tumandang karya sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun kebar bidal Waro Monorogo
Gondonge Gunung Saryo. Eling-eling sira manungsa mongko anggonmu salat kaji mumpung durung katekan malaikat juru pati Alir-alire malaikat arep nyambut nyawa nira mula kanca sing waspada ibadah ning alam dunya La ilaha illallah aku Muhammadur Walau kiprah kibarke, ayo ayo ayo. Wah, zaman wis akhir bumi goyang akale jumben nakarane goyang zaman wis akhir zaman wis akhir bumi akale jungkir negara zaman wis akhir zaman wis akhir bumi goyang akale jungkir umane zaman wis akhir bumi goyang akale jungkir zaman wis akhir zaman wis akhir bumi
Piye? Sawijine ana ing papan kene aku durung rega yen durung rampung anggone para siswa-siswa ku gladhen. Siswane bapak udu siswamu. Bapak menehke aku apa menehke kowe? Titenono deloken kasektene dhisik. Ditandang gawe mico. Ayo baleni, Co. Ayo. Prasaja wae Gendro. Aku durung rampung. Becik kaya ngene Gendro, Gendro. Piye Sendro? Sing adil, aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Perangan kene duwe aku. Perangan kono duwekmu. Tetep tuaku. Ditandingi. Kabeh iki para siswa-siswane bapak neruske bakal aku. Ora bisa. Kowe sing ngono, aku sing ngene. Ning kudu janji yen to badan wakilmu kok kono kalah marang kang perangan kene, becik kalah. Saiki sawijine ngono penjalukmu tak turuti. Ya. Sawijine ana ing para siswa-siswaku iki tak jaluk tandang gawene, tak jokke sing gedhe lawan sing gedhe, sing cilik lawan sing cilik. Dlontonge raga dadi maju, aja nganti asor. Maju Raga sasi. Maju kene. Aja nyepelekke para siswa-siswaku. Sendro. Delokeng siswaku sing ana ing kene. waspadakno Gendro. Luwih tuaku bareng tak jaluk. Dlondongku cilik kasektane gedhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku batok ilailo sira mamanya solo lele payung muda ajendit lolo loba ora obah yen obah medeni bocah urip golek otuwe. Waspadakno kene tetep siswamu luwih asor tinimbang siswaku. Aja kakan sumbar gento sawangen dhisik. Delokeng dhewe
Sruduk dasi Rogo dadi tandang Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku batok elailu siromo menyasola elai payung kudu jendit lolo bak wong mati ora upah yen nobah medeni bocah yen urip golek opiet Gendro cukup ora maido yang kasekten wimbang marang aku ning kaya-kaya aku durung lega aku durung anggone para siswa-siswa malih tak elingke sun elingke becik ngalah kakangmu wae aku ora arep ngalah yen to kowe tetep durung bisa ngalah aku durung trima tak anteni nang tak ndi anteni telung dina kasana ing palagan kebon Bima parat tanding kali tak anteni ning kebon Bima Boyolali sawijine tak idak ndase Gadot kaca edan omahe entek-entekan kaca edan gadot kaca edan omahe entek-entekan gunung ana serat bangunan kaca edan gadot kaca edan omahe entek-entekan warok sura manggala kakak panen prakoso waroke suranata yekti sedhi mandraguna katon kaca edan omahe entek-entekan kulon gunung ana warok padha gladhen warok sekti waroke sang wirana ayo mantu kabeh ayo
Kapan balimu tak tunggu. Ya.